dikabulke dening Gusti Allah. Donga niku nuwun sewu, niku sesuatu sing sulit menurut akal kita. Berkat doa menjadi mudah. Nalar kita lho Bu, Mbak. Nek nalar niku nggih mboten kadang mboten jangkau nggih. Tapi nek menurut niku Allah, insyaallah niku dadi mudah. Ngoten lho nggih. Makanya kita sampun bosan-bosan monggo selalu donga untuk menyelesaikan semua masalah. Selain kita secara dohir itu usaha nggih, secara batin nggih diiringi dengan doa. Doa itu kekuatan. Doa kita. Mana kita sing asline sumpah nek kita purun donga, insyaallah diparingi tenang. Sebabnya napa? Ingkang gawe ati kita niku nggih Gusti Allah. Sing nyetak kita niku lho nggih, kita nek asline mboten wonten to nggih. Kita punya wonten. Niki sing ngeten Gusti Allah. Sing kowe masalah nggih Gusti Allah. Sing maringi solusi nggih Gusti Allah. Carane pripun? Kita monggo mendekat dumateng Gusti Allah. Nek wonten masalah, jangan tambah ngedol nggih Bu. Aja tambah ngedol, tambah stres, tambah bingung. Coba nek kancane ngalor ngidul tiba masalah tambah padha nggih. Tambah padha ruwete. Sing bener apa? Tidak menjeber saja. Ndonga dumateng Gusti Allah. Tasbih diunyake nggih, Mbak. Diunyake dibuka maca sak isone nggih to. Nek saged niki sedaya niki sampun lengkap. Nggih, sedaya sampun lengkap. Diwaca mawon nggih Bu, Mbak. Diwaca mawon minimal bar magrib, apa bar subuh. Sampun kesupen itu Siti Aisyah itu diaturi dening Rasul, ya Umairah, istriku, ngoten nggih, panggilane Rasul ngoten. Menawa sira badhe sare aja lari siji ngatano Al-Qur'an. Napa, Mbak? Wong ngatane Al-Qur'an. Ya Rasul pripun nek ngatane Al-Qur'an? Yo ora boten sida film nggih, Mbak. Qur'an 30 juz nggih. Carane ngatane Al-Qur'an ya Umairah nggih niku dengan membaca surat Al-Ikhlas ping 3. Dipun bahas surat Al-Ikhlas niku. Qul huwallahu ahad. Allahu somad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Diwaca ping 3 nggih. Walaupun kondisi ngentut nggih, Pak. Walaupun kondisi boten wudu, boten kondisi haid, dan niat kita untuk mendekatkan diri pada Allah niku dianjuraken. Ngoten lho nggih, mesti film dadose maca kulo ping 3. Niku ganjarane padha karo tiyang katam Al-Qur'an. Dipun Mbak saged dipahami nggih? Terus kalih nyuwun ridhone para rasul. Lah pripun ya Rasul?